Or kencang laru doyong pak pak pong pak pak pong bu bolong kali jadi sopo sing gawe. Alah talah. Ger kalau bendono apa ge? Aku kacur lagi pangga bektiku kacur yo ge. Ya ya ulun tampo pengestu ulun wae tampan nono ya. He-eh. Kalau bendono apa ge? Kowe tak takoni ya. Asa apa sebabe kowe wis temeka pati, kowe wis ku bebadan kumara. Cinadang swarga, la kok trimo klekaran ana ing swarga pangrantunan. Sira ditimbali ana ing swarga Nurkastuba kok ora gelem kuwi sebabe apa? Wektu sik aku matur kleru. Wis ora gage, kowe matur ora bakal kleru. Aku ki kedadi anakku Gatut. Saking tresnaku munggahku menyang kayangan aku gedeni anakku lanang Gatut, Kek. Lho kok sik? Menungso kuwi yen wis mati duwe jejiban dhewe-dhewe, wis duwe bagian. Gatut Kaca yen wis pinesti mati ya bakal mati. Ning patine Gatut beku yen aku ora singgawa mesti aku kleru. Lho, klerune? Merga Dewa wis mutusake yen Gatut Kaca kuwi duwe utang karo aku. Mongko aku sing mutangke, mengko aku kleru. Aku dipateni anakku Gatut Kaca kuwi aku ora gelo kok, Kek. Wong kuwi anakku sing tak tresnani. Aku cilik disenteni, gedene dipolo, gedhe-gedhene dipateni. Sing pateni anakku lanang aku ora serik, aku ora gelo. Mula aku trimo klekaran nyono kene gedeni anakku lanang Gatut Kaca. Aku wegah munggah swarga yen ora bareng anakku Gatut. Mengko yen munggahe ora bareng karo aku, mengko ndak anakku didukani karo dewa. Wong Gatut Kaca sing pateni aku. Pabrikku aku jalukke kapura Gatut, dadi yen diluputke aja anakku Gatut ben aku wae, Kek. Lah dalah. Wah, buta dapure kaya kalkun kowe kok apike atine kaya ngono. Kala bendana, kowe tak critani ya. Unine buku Jitapsara. Bratayuda kuwi wiwitan nalika taun leng welut lumebeng Bantala, ngerti kowe? Terus saiki sak perangan wae patine Begawan Bisma kae durung klebu Bratayuda. Lho. Durung, durung. Begawan Bisma kuwi mati durung Bratayuda mergo mandi sumpahe Begawan Bisma. Begawan Bisma nate sumpah karo Duryudana nek negara Hastina ora keduga maringake marang Pandhawa nganti dadi Bratayuda aku aja meruhi Bratayuda mula mandi sumpahe. Gojo. Begawan Bisma wis mati. Wis. Nalika Begawan Bisma kuwi mati, pacak tanggal 1 Sura kuwi kawiwitan Bratayuda tanggal 3 Sura kuwi nganti entek senopatine Ngastina. Nah, sameneh patine anakmu Angka Wijaya kuwi wis kapacak ana jidap sira, dinane patine Angka Wijaya kuwi anggara kasih sasi Sapar tanggale 20 mudeng kowe. Saiki sasine apa? Iki tanggal piro? Iki tanggal 3 kek. Tanggal 3? Iya. Sasine? Syawal. Saiki jam piro? Saiki jam 2 kurang. Mongko mengko jam 2 kliwat kuwi pinesti Gatut Kaca kudu tekan ning pati kala bendana. Ong ong hang gagah trisang kapirangu ong hinangkul kinembet kembet dosang reknaning bawana ya kitu kang walang ati. Ong ong ya aku kudu piye kek
Kowe maranono Gatotkaca, pedhuken patine Gatotkaca, ning ngiras pantes kowe malesa. Aku males piye, Kek? Aku wegah, aku ora arep males, Kek. Nadyan kowe ora males, nadyan kowe ora Bandayuda, nanging kowe mendhumuk lan kowe dadi lantaran ning patine Gatotkaca kuwi wis sah. Gatotkaca wis ora duwe utang. Apa kowe seneng yen anakmu mati mongko isih duwe utang? Ya ora. Hayo Narpati ngawonggo ngliga Kyai Kunto mongko Gatotkaca. Bingung gane bakal delik. Mula yen mengko Kunto wis lepas saka langkape, Kunto sauten unggah noterno menyang anakmu Gatotkaca. Beku sing mateni anakku aku, Kek. Kok dateng Jawata kudu ngono yen kowe ora nglakoni malah kowe bakal kesiku kala bendana. Alah. Aku jadi kaya ngene lho aku sing kudu tak sayang. Li cah bagus. Ayo li bareng karo Pak Lik mumunggah nek kaya Gatot. Gatot. Oh. Oh. Ayo Dut, jari ini Dewa Wuspinus dile. Ayo bareng karo makmu cilik. Si cara ting tandet nenggih sang Narpati Basukarno. Nalika semanten itih kreto Kyai Bandang Angin. Dupi wonten gebyaring tatet sakleraman. Mas pausaken ing nginggil. Perwaca wujuding risang Gatotkaca. Kyai Kunto dhawasa lumepas saking langkape tebat kaya kilat kesit pindha tatet. Cocok apa kaki jiwa dari pati Basukarno wis kecil ke panah-panah wis tak gawa Dut Ger Li kejeli aku sing teko aja kaget ya Dut ayo bareng karo aku Le oh. Ingkang lenggah madyaning mega Malang lamat-lamat kumuwung katon tejane nenggih ingkang sisingidan madyaning mega Malang raja putraing pringgandani Raden Gatotkaca ingkang dedel ngawiat aling-aling mendung ngoncati Narpati Basukarno ingkang liga Kyai Kunto dadah sakuling mangke
ingkang miyak kang mendung temah melok datan paling aling nenggih risang kala bendono nyaketi unggahing sang Gatotkaca dobi midhangen sabdanipun ingkang eyang anjelih karuna sang Gatotkaca. Nih aku sing teko kowe aja delik Gatut ger Cuk, kowe tak enteni suwe lho Cuk, aku sing wetuke karo kowe Cuk. Paman kala bendana. Oh. Kula bendono. Iya, Lik. Aku sing teko, Nak. Opo Maman? Teko arep males aku. Ora, Gen. Kowe anakku, aku wong tuamu. Kowe butangke aku, opo aku arep males? Apa aku arep nagih? Ora bisa nyajer, aku mau kedayawan dewa. Dewane kanca karo aku. Nek kowe mengko ditimbali munggah marang tempat suci karo Iwang Marbudengrat, aku kon mapak kowe, aku kon mecuk kowe, Cuk. Yen ngono, sing jalari, jalari aku mati paman kala bendana. Nek pancene ora ya, Gen. Ning karepe dewa kon ngono. Yen lahir batin aku ora, Cuk. Ora ketang sak gebyare cacit yen aku ora nyanani jare kowe malah duwe utang karo aku jur jalarane kurang suci pati muli. Paman kala bendana. Iye sing arep nggo mateni aku apa? Aku gawa jemari ke Narpati Kawaga. Gawa apa? Gawa jemari ke Narpati Kawaga. Jenenge apa? Jarene dewa jenenge Kuntawijaya Danu. Mati tenanan. Kala bendana. Apa, Cuk? Gajut, kowe aja nangis ya, Le. Aku ora apa-apa, aku mung sadherma. Aku mung sadherma karo dewa ya, Le. Aku mung dikon karo dewa, aku ora apa-apa, Gen. Cetok. Cetoh yen paman dadi lantaran aku mati. Sepira luputku sing gedhe pangapuramu ya, Cuk. Paman. Apa? Yen pancen kudu ngono. Aku gelem mati. Ning aku wis kebancut muni. Piye? Aku gelem mati nanging kudu sampyuk karo Narpati Ngawangga. Ya terus piye? Kuntawijaya Danu gawanen mrene. Tancepno ning puserku kene. Sawise mbok tancepake puserku aku gendongen.
aku njalno supaya bisa nibani Narpati Ngawongga. Matiku ben sampyo karo Narpati Ngawongga. Nek kowe aja ngluput aku ya, Cuk. Aku ora apa-apa, Cuk. Ora paman. Aku ora bakal ngluputke karo kowe. Kowe aja nyalahke aku. Kowe aja nglerokke aku ya, Cuk. Kowe aja iki gila pusakane. Ngene. Tancepno ning puserku ngene. Pancepno ning puserku kene. Piye li? Aku dah mencolo kok nancepke. Aku dah mencolo Cut, kowe anakku. Aja ya li, aku ora bakal mencolo. Kecedaan lah kududuh ke tanganku bok geret. Kanyun Kanyun aku nyaluk ngapura ya li. Paman, paman kalau bentono apa ger? Yen aku wis mati. Yen aku wis mati tenan. Wangsiten paman. Iye. Suwono ngapura karo kyaine Jodi Pati. Wis ngukir jiwa ragaku. Karo ibuku. Aku njalukno ngapura. Kae sing gembol aku paban. Iya gen. Iya tuh aku jaluk ngapura ya li. Wis kage aku gendongen unsalno dimeni bani kretane Narpati Ngawongga. Aku pengen mati sampyo karo Narpati Ngawongga. Ayo ger, aku jaluk ngapura ya li. Alah yo. Piye ta cuk yo. Swa kang layon denyo ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani ing drebabah sak luhuring kreta Narpati Ngawongga sigara mulat raja putra pringgandane ku mleyang saking gegono sigara tinggal gelanggang sang Arya Gatotkaca ndhawahi kreta remuk rempu kuda pejah
ujaring para pawarta dangu-dangu saya padhang, saya padhang. Brang wetang sumamburat temah kawanguran Sang Gatotkaca geger para Pandhawa. Oh. Bangku.